Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Pintune wis nggawe smart download. Cara ngono iso pen atur dhewe engko. Yo, gawe sidik jari, gawe iki wis engko pen atur dhewe ya. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Ha. Hop si kusene kayu rek ben nambah kesane estetik yo. Pawange kuku tarung, pokoke wong gak tarung golek HP yo. Ha. Iki langsung lanjut mlebu kene, iki nang gone area ruang tamune. Tuh. Ndukure lampune cemruenter ngono yo. Nah, cara ngono sangar lugur, ojo kuwatir. Nang kene ono jendela sisan iso bakal tutup ben oksigene mlebu metu lancar. Percaya hanya ready nang ndukur kono, gede yo. Nah, saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kan kene iki. Langsung nang kanan kene maneh. Nah, iki nang gone kamar tidur pertama e. Nah, iki nang kamar tidur pertama iki langsung menghadap nang tempat anak karpet yo. AC-ne ready, wis kari ngangkat otok. Nah, saiki langsung lanjut rene. Nah, iki nang